tresnamu gede nyatane saiki kau tinggalake layang soro ra bisa ngobati rasa kangen marang sliramu sayang layang soro ra bisa nganteni kulino aku gandeng sliramu Digoyang lagi tentunya bersama kami Guntur Madu Campur Sari. layang soro ra bisa ngobati Ayo nduk marang sliramu yai layang soro ra bisa nganteni kulino aku gandeng sliramu yai SK Video Syuting Expas Nada. layang soro ra bisa ngobati rasa kangen marang sliramu sayang layang soro ra bisa nganteni Woyo woyo gandeng sliramu sayang layang soromu mung nambahi kangen ning atiku layang soromu mung nambahi kangen ning atiku. Oke, terima kasih Dik Santi.